Kiai mugi andhadosna ing kauningan estine manah wiwit kula menika linairaken wonten ing Madyapada. Wiwit kula taksih jejabang ngantos kula engga spriki ciklu-ciklu kados ngaten menika nyatanipun inggih awit saking panggula wentahipun Kyai Badranaya. Kula dipun kudang-kudang kalayan Kyai Semar. Mugi kula dadosa satriya ingkang piguna tumraping bangsa lan negari nyatanipun saged kasembadan kula caket kaliyan Sri Rama. Ladalah Ong tetewan kalala drya manik Raja Dewaku. Yo iki yen aku ora bisa murungake sedyaning Pandhawa. Dudu Prabu Sukma Lawung. Yo. Anuman Abimanyu aja kaget. Aku sing nyidra Kyai Semar. Pancen kowe arep kepengin njaluk sumingkirku saking pengarepanmu, ya tak turuti. Kowe rak duwe aji gelap sayuta. Ya, duwe Kyai. Wis gak tamakno. Aku tak sumingkir, aku singkirno, tak nyingkir aku. Wah! Saya kadriya driyas ngara marang risang kadirate ratu ratune wong cakra kembang jaya kusuma asih mringku Rama Pukulun saksampunipun kula nampi nugra saking Paduka Rama Pukulun wujud busana kabrahmanan. Kepareng Paduka Rama Pukulun aja jeneng Ismaya. Sira ulun paringi tetenger Resi Dewa Kasimpar. Kula pinaringan tetenger Resi Dewa Kasimpar. Iya. Dina iki tatanen para Pandhawa anggone darbi gegayuhan kang luhur. Ulun ingkang bakal anjangkung saka kayangan alang-alang mitir mrih kasembadaning sedya. Inggih Rama Pukulun ngestaken dawuh Paduka. Ya mung sira nggih ingkang bakal bisa gawe tentreming jagat raya iki mangsa Budhawa aja nganti pegat ing kaprayetan. Inggih, sedika ngestaken dawuh nyuwun pamit Rama Pukulun.
sangke dadi gemira caritanira nguni naga makikian kumambang katon gumawang wisanyoman nampet gise manao cikra marang risang ayu dewi wah abot temen arasaku nggonku darbe panjangka lagi iki para pendhuwur mangsa bentaya ibarate wong gegawa rumangsa kabutan jeleh bosen kapan bisane kelakon ing atase duweni kekayuan kang luhur wae angel yo nanging Pandhawa prasetya luputing panjangka luwung linebura jagate Werkudara karo dewa sing gawe urip Sang Baladewa Narpati duwe nariswara Kresna kalangkung ing tresnanira marang Sang Dyah Banon Cinawi Werkudara ya jrabang kakangku aku ngerti kowe entuk pradune Si Anoman ya ngono apa ora kowe entuk pradune Si Anoman yen to pancen Baladewa sing gagahi aku ora nayogyani yen to Pandhawa Sanga iki bakal direridu wujude Si Anoman. Aku ngerti, kowe tekan kene kowe nampa pradune Si Anoman. Ya ora apa ora? Jrabang kakangku aja kaya bocah cilik. Destun temen ngono ora iso mikir. Ing atase kowe iku murite Bathara Brahma wis tau dadi pendhita. Wasi Jaladara isih enom wae sregep meguru. Apa entuk-entukamu? Jebulane pating blasu witmu. Ora gelem mikir kanthi wening. Ora watak Werkudara duwe adeg-adeg miyarep njero kiblatku. Nadyan to Si Anoman kuwi pepasan tunggal dayu nanging Werkudara kuwi duweni antep prasetya duweni adeg-adeg dhewe. Ora kaya kowe kuwi mingar-minger kiblatmu. Jrabang kakangku. Kowe iki dikiblat karo wong Mandura. Adimu ki ratu pinter. Adimu ki ratu sekti ditising dewa. Jebul kakang malah ela-elu. Iblis lanat. Werkudara. Aku iki ngeman karo para Pandhawa. Ngeman kuwi kudu gawe becik. Perkara kowe ngeman sak karepmu ning dalanmu sing bener. Ora perlu dadak nganggo peperangan. Peda apa kowe dadak nyeriki marang liyan. Anoman gawe tunapa karo kowe. Kowe entuk apa gandeng renteng karo Kurawa. Ora wurungi dinciki uripmu. Dingak-engokke rasamu. Namung wae kowe ora krasa atimu. Yen kowe pancen gelem tak eleke, dina iki mandheka semene wae, aja nganti mbok bacotake. Yen to nganti mbok bacotake, kelakon Werkudara tanding karo Baladewa. Yen perlu dicoba
Ngopo kowe? Ngopo? Lho. Keplok. Lah coba keploki sapa? Ndara Werkudara. Ndaramu Werkudara ngopo? Perang kali Sinuwun Prabu Bana. Wah, ya ampun. Tak genden. Tak genden. Ora genden ki apa? Ndara Werkudara li antem-anteman. Kowe iki ngerti apa ora? Ene wong perang kaya ngono kok kowe ora gelem misah. Lho, kajenge nggih hiburan iki lho. Lah sakniki anane perang niku enten perkarane. Lah iya, kowe rak ya kudune ngerti. Nek pancen kowe ora ngerti perkarane, ora susah dadi punakawane wong Pandhawa. Minggat. Leren, lesang go Petruk. Kowe kuwi kon nderekke Pandhawa, kowe kuwi kon pinter. Tegese sing mbok mong kuwi ora mong wong bodho. Sing mbok mong kuwi wong pinter kabeh. Mula sing ngomong kudu luwih wicaksana, luwih pinter. Nek kowe senengmu ngono, lagi gunane apa? Duwe adi kaya ngono kuwi. Ora maido to. Senengane nesu. Moro-moro agek metune muring-muring. Wong edan. Yeneng pendhita tuwek keklek medhokke lakuku sapa? Kowe takon karo aku. Begawan Dewa Kasimpar. Dewa Kasimpar. Yo, kowe sapa? Prabu Sukma Lawung. Oh, kowe Sukma Lawung. Tak kira nek suliyem. Gruyah-gruyuh. Aku semelang nek ambruk. Ora susah kakean. Rembug arep apa methuke laguku. Aku ngerti kowe iki rak mung arep mbebutek banyu bening to. Iki banyu iki wis butek aja mbok ubek-ubek. Ayo, kowe gelem mundur apa ora? Ora gelem mundur aja takon dosa nek buta kewirangan. Wah, wis tuwek sumbrak tekuk pedhot butungmu kowe. Dalane wong tuwa. Itu mandang gawe kaya ngeten sampean wong enom kok malah enak-enak ming lenguk-lenguk. Sinuwun Ndarawati.
Penggalih bendane ku dos pundi galuh. Para Pandhawa. Dereng kelakon sediane malah do campuh karepe dhewe. Prabu Baladewa malah gelut kalih Werkudara. Yo Kakang Semar, sejatine aku iki lagi ngeningake cipta nuwun marang Purbaning Kawasa pancen iki ana wong sing duweni kekarepan sengadi gawe kisruh. Wis Kakang Semar lenggah Kang Prayoga. Coba aku tak genti tumandang. Mrucut panjang kaku. Yo. Najan kepiye wae aku ora bakal teluk karo si Anoman penjangkaku. Nadyan aku wis dadi ratu ning Gandharwa ning alam penasaran. Urung lega rasane ngaturi yen panjenengan urung iso ngokop gethihe sekethek putih. Anoman. Parat Gudha Kumara. Ya, pancen aku Gudha Kumara. Kowe dadi ratu, kowe ya murka, dadi demit kaya nasar. Seprana tekaning sprene kowe iki ngarah patine Anoman wis ora iso. Iki kudune kowe nyebut kowe lereng. Ora kelakon kudune nrimo. Ayo ora kelakon, goleke dukun. Piye? Kuat nyantet aku ngono apa piye? Iya. Kan jaluk mati kepindhan. Kikit kupingmu. Wah! Gandharwa demit gunung ungrungan. Ngerti sabet gunung ungrungan ora ilang wujudmu. Aja mbok pisah Yayi. Ora-orane yen pun Kakang bakal mundur nandingi kridane Werkudara. Wah, aja dipampengi.
Werkudara ora bakal oncat saka paragan. Yen perlu keroyokan saadimu lekane atiku. Lho ki piye ta iki? Sumbar malah ngampiak-ampiak tekan ngendi-endi. Koko Prabu. Piye? Inggih. Sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu priksa piyambak. Koko Prabu, menapa ingkang paduka tindakaken menika kala istanipun paduka Kanjeng Koko Prabu menika kirang kawicaksanan. Kirang pono anggen paduka mriksani gragating kawontenan. Menika ugi Sang Pamong Agung Kakang Semar inggih mriksani piyambak minangka pasaksian. Nggih, Sinunandura. Niki mengke nek mang bacut-bacutke sampeyan sing kapitunan. Nggih to? Sampeyan mung manut pituduhe tengah dalan. Sing ketoke kaya kepenak-kepenakane bakal glomprongake karo panjenengan. Sakniki niku akeh tunggale. Kudu kebak ing pengati-ati. Ngaten? Wong sing pamer kabahagian, pamer perkara katentreman niku kathah. Ngaten. Nek mboten ngati-ati niku mengko bakal nyisipake tumindak mblingeraken pemanggih. Pun manglajengke. Sinten sing manggah kalih panjenengan niku? Ratuning Dedemit. Ratuning Gandarwa Gunung Ngungrungan. Mula mboten jeneng Mokal sing diarah mung Anoman sebab niku dumadi saking Godha Kumara biyen Ratu Ngalengka sing dereng sampurna patine. Seprika-sepriki tesih ngarah patine Anoman butuk lor kena kidul mongko Anoman iki sajeke uripe mung kanggo ngabekti. Ewadene tasih dipun reridu mila sinuwun, nggih kula dherekke sareng-sareng. Mboten sisa benten-bentenaken dupeh kuwi wujuding wanara. Niku nggih gedhe gunane. Jagat iki tanpa Anoman niki nggih perkara mboten iso rampung. Aduh, Yayi Prabu, kadangipun kadang. Belah dalah. Padha saknalika padhang tetrawangan tiasingipun Kakang Yayi Kresna. Kakang Semar banget ing panarimaku. Tujune Kakang Ismaya ngelingake kawan panjenengan ingsun yen ngono bener Kakang Semar. Wong bakal gayuh pakabagian kuwi ora gampang. Kudu kuat nampani pacoban lan panandang. Pandadaraning Gusti rak yo ngono to. Lah kene sampean ngertos. Punta niki enten bencana sing luwih gedhe ning undur-undurane mbruning bencana niku mesti bakal enten nugraha sing luwih gedhe waton kabeh dipun tampi kanthi tulus ikhlas niku pancen pandadaran niku pacoben mangkono Kakang Semar nggih punta Pandhawa cacahe wis eneng 5 enten Sinuwun Prabu Kresna Prabu Baladewa Setyaki lan Anoman bisa njalari kekuatan katentreman tulung tinulung daya dinayan. Yo Kakang Semar, yo Kakang Semar. Ndara Werkudara, nika bangsane berkasaan singkir kene lho. Rangsang Paluarti.
Kunturajur Pak.
Koko Prabu. Wonten dawuh Yayi. Ripaduka para Pandhawa muji syukur wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung. Ketitik dinten menika saged kasembadan anggenipun darbi gegayuhan ngawontenaken manunggaling Pandhawa Sanga. Yayi Samyaji. Inggih, semanten ugi pun Kakang kalih dalasan Koko Prabu Mandura. Mandhapipun pun Anoman dinten menika anggenipun nyengkuyung lawan para kadang Pandhawa lair tusing dados boten badhe mangraos tida-tida Yayi. Inggih Koko Prabu. Semanten ugi kula sinuwun. Ing atasipun kula menika namung sak boboting Semar. Nanging nyatanipun inggih boten kanten-kantenan anggen kula tumut tumandang karya sak saged-saged kula. Iya Sang Pamong Agung Kyai Semar banget ing panarimaku. Anggonmu suka sabiyantu. Inggih kajawi saking menika. Mugi-mugi manunggaling Pandhawa Sanga menika amimbuhi katentreman ingkang wusananipun saged akarya tentreming bawana. Semanten ugi ingkang hamangku gati dumateng kadang kula Raka Mas Haryana sak kula warga paripurnaning Amiwaha Putra tansah manggya bagya mulya suka basuki nir ing sambe kala.